Bismillahirrahmanirrahim. Sepiro? Semua kok dinadani ku lho. Nuwun para sederek-sederek kula Mas Mudin ingkang kacibang lantaraken donga panjenengan sedaya wonten ngarsane Gusti Allah. Kula sing ngasung donga tugas kula ndongaaken yen panjenengan suwun. Kenamung kula Mas Mudin sing ngeten iki wujude. Monggo-monggo kula suwun dongane ben kabul kajat sedayane. Kula percaya yen kabeh kepinginan bakal pelaksanan angger dongane padha tenanan. Gusti Allah niku Maha Asih murah mau wicaksana prasasat entuk tanpa njaluk boten sanembung mesti kena paring tetulung lewat tangane sinten kemawon, lewat tangane sinten kemawon. Boten saisen mung nembung abote sepira paling sing ngerti nggih sampeyan dhewe mongko njaluk menapa gadah kretek menapa monggo kula drungaake ben kebak rezekine. Menawi nyuwun donga wonten syarat pitumbasipun wonten syarate. Sumangga kula aturi para sedulur-sedulur nyemplungi tampah ingkang sampun disediaken. Niki nyemplung anu muterke tampah. Tampahe diputerke monggo dipun isi kalian harta utawi duit utawi uang dengan hati yang ikhlas. Yen ora ikhlas ya ora masalah. Pokoke waton nyemplungi. Ora ikhlas ora apa-apa. Sing penting nyemplungi. Loh, apa nyepeleke amargi menika ngamal jari kangge sampean sedaya sing paling oke amale bakal cepet kabul menapa ingkang dadi kepinginane. Sawah teles Gusti Allah sing bakal maha paring iwak. Monggo kathah panyuwunan menapa para kadang-kadang mahasiswa dan nembung mawon boten saisen mok nembung abote sepira. Paling sing ngerti nggih sampean dhewe monggo njaluk menapa. Sapi kebo wedhus Mas enten berlian Honda bebek skuter Yamaha Montesen, Jeep Impala Mercy, BMW Chevrolet Ranger, Harley Davidson menapa Lamborghini. Napa pengen akeh bacon kalsidon logo suwi virus versi Kalimaya ati ayam. Pancawarna kecubung ulung kecubung geni kecubung awan napa kecubung sawah. Menapa akeh kiyo akeh blue safir, blue opal, blue jamrut menapa film blue. Kage kata-kata mahasiswa napa pengen entuk IPK 4 napa pengen ndang lulus skripsine napa pengen cum laude angger lamar calon bojone. Monggo-monggo tulus pisan malih kula aturi isi karepen lancar rezeki. Monggo-monggo dipun isi ora ikhlas ra apa-apa sing penting iseni. Bali malih dongane mun para sederek-sederek kula Mas Mudin ingkang kecipang lantaraken donga panjenengan sedaya wonten ngarsane Gusti Allah. Monggo-monggo pengen jaluk menapa tang nembung mawon tapi nembunge dibatin. Dibatin mungkin kula dongaaken menapa panjenengan pengen napa bebas kemawon. Menapa ingkang tasih panjenengan niku ten mriki tasih cung. Lho, sumangga jaluk menapa kemawon yang sing kepilih kemawon yen wedok sing buru wedok sing lemu wedok sing sewok bahinol sikil papat ya entuk. Utawa sing anu sing cewek-cewek pengen sing lanang-lanang sing bagus sing pinter sing sugih mlakune mundur ya ora apa-apa. So, tak dongane ben kabul kajat sedayane. Wis urung? Wis. Iki kebak iki. Oh, nggih pun. Lho ora ngono wis ditomok. Pati
anak muda mahasiswa lan mahasiswi. Dalu punika Kentrung Rock and Roll saking Solo badhe ngaturaken pasugatan kentrung kanthi ira-iraan inggih punika Sri. Lakonipun cekak singkat nanging critanipun dawa. Cerita menika kawiwitan wonten ing kayangan ingkang sakmangke wonten kedadosan geger amarga ketua dewa sang Bathara Guru ada indikasi melakukan tindak asusila terhadap gadis yang bernama Retno Dumilah alias Dewi Sri yang tidak lain adalah putri angkatnya sendiri. Karuan saja situasi ini membuat tidak tentram putri cantik Retno Dumilah alias Dewi Sri. Seberapa tertekannya Dewi Sri sehingga dia mendapat tekanan yang sedemikian rupa dari Bathara Guru. Mun kados ngaten to Rama. Ayo, Ayo ngendi? seluntur. Ayo, Rama, iku anake panjenengan lho. ayo. Ayo apa? Seluntur. Ya ampun ceritamu. Menggairahkan. Menggairahkan, Dok. Ngiler, kowe karo ngiler. Ayo. Muga. Diladi ketok diladi. Ayo. Rama iki kok gileni ngono ta? Aku wis ora kuat. Ayo. Ayo. Ayo piye to Rama iki? Jurus anjing. Ping piye? Oh kaya kasu kae no. Piye? Biar lebih gila nih itu. Apa sebabnya kira nek nguyuh ngene iki. Apa? Sebabnya nek nguyuh biasa kena raine. Apa? Kok gini miring kok ora miring? Kok kudu miring? Sebabnya aku cinta sing jilbab biru. Hubungannya apa? Lah kok bae iki kire. Wis saiki ngene. Aku lingguh kene tak pangku. Dipangku karo mengkurep. Dipangku mengkurepi terus piye bentuke? Ayo dipraktekke sik ben ketok bentuke. Rama yo. Aku sedang ingin cinta denganmu. Ayo. Kenapa kamu di sini? Aku selontor. Aku sedang ingin cinta dengan mungkin ada. Ayo. Yo. Nobody
Demikianlah keadaan di Kayangan. Seorang Bathara Narada, sosok figur seorang ayah yang dikagumi. Ini ngopo ini? Bathara Guru tiba-tiba mencintai anak yang dididik sejak kecil. Situasi ini tentu tidak mengenakan, dan itu membuat prihatin keluarga Kayangan. Akhirnya para dewa, anggota dewa berkumpul di bawah koordinasi Narada, Bathara Narada. Mereka melakukan meeting untuk menentukan keputusan apa yang akan dilakukan dengan keadaan dari situasi ini. Berkencang, berkencang. Bapak bong diketekor uang, ono bancek, dilingkuhi sapi, arek cilik, lah kok ameh dicicipi. Opa. Cah cilik kok arep dielek-elek. Dewa padha ngumpul. Ayo, kumpul. Endra Bayu, Bromo Kama Jaya Kama Sutra. Ngumpul. Nggih, kumpul aku niki. Wes padha ngumpul kabeh. Oh, sampun. Sampun. Ya. Niki kapan kumpul iki janjane enten apa to? Para dewa. Rawuh ana kabeh. Ulun Dewa Bathara Narada ngumpulke kalian semua di sini karena ada sesuatu yang gawat keliwat-keliwat kepati-pati. Opa. Lha iki mau sapa iki mau? Suarane sapa? Oh, ya Jaya. Oh, Kama Jaya. Iya, Kama Jaya. Nah, niki Bathara Kama Sutra. Oh, iki Kama Sutra. Iya. Kama Sutra nih wau. Tunggale 25. Nek Kama Sutra. Iya. Para dewa-dewa. Nggih. Keadaan Kayangan Suralaya sedang dilanda bahaya. Bathara Guru yang menjadi pimpinan para dewa telah berbuat au disensor. Nanti takut kualat aku. Niku lumrah. Lah terus saniki kok dikumpulke terus niku ajeng napa ngoten lho? Loh, Apa dibagi? ya mau dipati. Kamu kenapa? Coba sini. Kau Kama Jaya. Joyo. Wah, bolak-balik jenenge Kama. Kama terus. Bulane Jaya. Begini. Jadi keadaan Suralaya, dewa, Bathara Guru adalah pimpinan para dewa. Harusnya menjadi contoh bagi kita semua, bagi para dewa juga para rakyat di Marcapada, atau di bumi Nusantara. Oh, dadi nek pemimpin niku kudu dadi contoh. Iya. Nek pemimpin sing ora iso dadi contoh dikapake niku. Ya makanya dari itu. Aku bingung. Aku galau. Karena aku ini Bathara Narada sebagai wakilnya. Aku harus gimana? Aku Maksudnya itu mengumpulkan para dewa ini untuk ngerembung masalah Bathara Guru itu. Iya, Terus Bathara Guru itu mau diapain? Lah ya itu yang membuatku bingung. Opa. Iki Kama Jaya kok kaya ngene. Biasanya iki Kama Jaya ki bagus. Lah kok dadi kaya ngene? Kula gak ada usul. Iki Bathara Guru. Iki Bathara sapa iki? Endro. Oh, Endro. Ya, Endro. Bathara Endro. Endro ya. Bagaimana kalau kita memisahkan antara Bathara Guru dengan Sri, dengan cara Sri itu diracun. Tapi nanti nggak mati. Kalian nanti reinkarnasi jadi orang. Dia lagi mau racun teke. Jenengmu sapa? Endro. Gile Endro. Diracun. Kejam sekali. Ada usulan lain atau tidak ini? Ini membahayakan nih loh. Dari Durga. Ayo Bathara Surga ki usulke. Lah piye? Lah ditokke apa piye? Aku belum lagi toke. Aku ya bener. Buat sik dhewe iki maksudnya ditokke ning ndi? Maksudnya ki Ditokke apane? Kok bocah iku ditokke ngono lho. Oh, kula ngerti, ditokke saka Suralaya. Dipindah teng Sanggoriti mawon.
Begini, teman-teman. Kalau memang si Sri dipindah Songgoriki, jangan mendahului saya yang pertama. Jadi Songgoriti iki nggon apa to? Dhewe ngomong Songgoriti kok ono. Wah. Aku dewe ya ora ngerti kadang-kadang. Songgoriki kuwi nggon widodari. Ayo aku sesuk tak selan rono. Aku melu. Para dewa, tugas mungkin para dewa. Di sana itu widodari podo mangku kucing. Suasananya begini. Kok bisa? Masuk, tahu kamu? Karena saya cinta yang jilbab biru. Kenapa baik iki kucing? Ora ada hubungannya blas kok. Waduh, kamu sudah nakal ini. Solusi. Ah, ini Bathara Bayu. Jadi begini. Bathara Bayu Bayu Lana. Bayu suaranya Lana. gede, suaranya gede. Bagus. Udah dhuwur. Oh, jadi begini. Oh, Siapa namamu Bathara Narodo? itu karo aku dhewe lali kowe. Oh, panjenengan Bathara Walet to ya. Narodo. Iya. Jadi ya begini. Jadi begini. Oh, maksud saya itu usulan daripada Gila Lundro tadi, bahwa artinya diracun itu adalah baik. Itu bukan untuk membunuh selamanya, tapi ketika nanti sarapan pagi, jenangnya atau buburnya dicampur dengan racun, diublak-ublak begitu, terus dia notol, mati. Nah, ketika mati, dia akan hidup lagi di bumi alias reincarnation. Reincarnation. Oh. Ini nganti lapiku keriting. Reincarnation. Oke. Bathara Hendra. Lah terus, nek Dewi Sri nanti direinkarnasi ke dunia, nanti ditaruh di mana dan ditempatkan pada anaknya siapa? Taruh di mana? Kudune niku dikontrasepsi niku wau. Reinkarnasi. Reinkarnasi. Temboro. Reinkarnasi niku artinya napa? Reinkarnasi itu dihidupkan kembali ke dunia. Hah? Dihidupkan kembali, terlahir kembali di dunia. Bisa urip meleh. Iya, dari bayi ke dewasa. Oh, niku make ngangge nasi niku wau. Reincarnation. Wah, Gini. Oh, ale Gini. wujud. Bathara Hendra. Jadi nanti Dewi Sri nanti diracun, mati. Nanti akan lahir seorang jabang bayi. Jabang bayi nanti diadake di kerdus, nanti ditaruh di depan rumah biku. Jadake yang ndi? Kerdus. Gile ndro kerdus. Sing bener wae ora Oh, mungkin. kuwi ngawur Hendra. Oh, nggak bisa. Dewi Sri itu dewa yang terhormat. Betari yang terhormat harus diturunkan ke Macapada. Di keluarga yang terhormat juga. Iya. Loh, jangan salah. Kerdusnya itu lebih terhormat. Kata mawon aku lo usul, lo cocok karo usule Bathara Hendra niki. Niku mangke direinkarnasi niku diturunkan ke dunia lagi, diwenehke dadi anak ratu. Nih, Pak. Niku mangke dados ratuku. Aku piye gratis no. Maksudnya ratu kula ngoten lho. Oh. Cocok, nggak masalah. Tapi saya punya permohonan. Piye? Tetap diwadahi kerdus. Aduh. Wah. Aduh, somo. Kita api ora iso ditompo itu. Angel. Ya wis. Kula wis duwe wawasan nek teng mriku niku teng Purwacarita. Niku enten jejering raja sing mangke iso diwenehi benihe si Sri niku wau. Ah, oke. Jenenge raja sapa iku? Aku lali sing ngerti Bathara Hendra. Bathara Hendra sing Bathara Hendra. Apa Ndro senenge Ndro? Kula nggih lali sing ngertos Bathara Bayu kok. Kowe lali. Lali kok. Oh, Gile Lundro. Bathara Bayu. Jenenge sapa Bathara Bayu? Kula nggih lali. Waduh. Aku ngerti. Ah, Betari Durga. Piye Betari Durga? Gone naskah ono. Maha punggung. Oh, Yes, ngono kuwi lah pokoke. Oke. Heeh. Berarti Dewi Sri nanti diracun
kemudian dilahirkan kembali ke dunia. Nanti ada di anaknya. Oke, baiklah. Para dewa-dewa di Suralaya kita menyiapkan itunya. Racun kan. Oh iya. Oke, yang mau dipati? Yang mau dipati? Yam. Yang mau dipati mana? Aku betoro kasino ora. Yo rene iki rene. Yo rene. Kowe bakap ya. Saya ngomong sutra. Ya. Loh, iya mau dipati iki mesti. Yang mau dipati, yang mau dipati. Banget. Telepon. Oh, absen nih, wah. Waduh. Kampungnya Pak Jokowi banjir. Ya, tapi sayangnya rumahnya Pak Jokowi malah nggak kebanjiran. Siap. Pentas mang teleponnya. Siap. Sopo? Lono. Dono. Batal. Ya wes. Ini jadi ceritanya apa tuh? Kalau begitu, mari silahkan dewa-dewa. Oke, sekejap. Hah? Oke. Apa meneh Apa iki? mboten iso Tembara? duki? Mboten iso duki kula. Penting iki mesti sapa? Mantanan ngejeng niku to? Manten. Mantan. Raka Buming ku lho. Kula mboten iso jenengan ampun maksa ngoten niku to. Manten aku kayak ulem. Lah kok aku kan kudu teko. Lho kok omongan karo sapa ya? Sapa? Halo, oh larane suarane. Ini beda aduh temboro. Bapak Iras Prak. Ya wes. Para dewa di Suralaya. Siap. Ayo siap. Dilaksanakan perintah dari Betara Narada. Akhirnya Dewi Sri itu tadi berubah menjadi nasi, reinkarnasi. Dia terlahir kembali di dunia, terlahir dari seorang permaisuri, seorang raja yang bernama Mahamunggu. Tetapi Dewi Sri iki ora diopeni karo bapake dhewe. Ora diopeni karo ibuke. Wis ketok. Akeh ketok ora? Akeh ketok. Dheweke kuwi rumoto dititipke ana ing desa. Ing desa Watu Sutira ning gone Kyai Briku. Lah, nalika urip ana ing desa ngono kuwi, Dewi Sri dadi nom-noman sing cerdas, sing cemerlang, sing beda karo nom-noman liyane. Dheweke iku menehi penyuluhan ana ing desa-desa sekitare nggone Wasutira iku mau. Dheweke menehi penyuluhan ngenani pertanian. Karepe benek pertaniane maju rasa impor beras. Terus dheweke menehi nang nggone perkebunan ben ora usah impor delay. Terus dheweke ning turut pantai ben ora usah impor garam. Bar kuwi dheweke mlebu ning desa liyane menehi penyuluhan nang nggone ngenani masalah kewan-kewan ben ora usah impor sapi. Wah, dheweke iki wis mikir yen negarane kokean impor, kokean hutan mesake para kawula. Mula dheweke menehi ngelmu ngenani babagan pertanian lan sak piturute. Lah, mergo si Dewi Sri iki mau sing saiki ning donya jenenge Retna Dumila. Kuwi dadi nom-noman sing cemerlang. Kawula ing desa-desa kono kuwi dadi curiga. Iki janjane Retna Dumila kuwi sapa to? Mergo wong desa ora ngerti Retna Dumila kuwi anake sapa sejatine. Lah, nalika kuwi Buyut Wangken ngimpun para wargane nekani ing omahe si Kiai Briku. Esuk-esuk nalika kuwi
Lah niki lho Kiai. Niki omahe nggene Briku. Aku double casting lagi. Heeh. Waduh, dadi apa iki kowe? Kiai Bri. Buyur Wangkeng. Buyur Wangkeng lah. Edan iki kowe iki ora main nang edan. Sek. Kuwi rong gawe pampers apa semua? Ini lagi datang bulan gitu. Loh, datang bulan. Bulannya sudah mulai datang sendiri. Karena bulannya menghampiri jilbab biru. Iki bulan karo jilbab biru apa hubungane, Men? Kamu tidak tahu hubungannya antara bulan dan jilbab biru. Hubungannya apa? Wajahnya si jilbab biru itu indah seperti rembulan. Berarti rembulan ku ya iso dijilbabi. Oh bisa, sangat mungkin bisa. Karena rembulan itu juga bisa dipangku oleh bidadari. Wow, hubungannya karo jilbab biru apa? Hubungannya mangan tahu dicampur petis. Apa kowe? Maksudmu? Jilbab biru nek ngguyu manis. Oh niki jane adewe niku arep golek nggone omahe Kiai Briku niku wis ketemu. Omahe iki. Omahe liwat mriko, jenengan liwat mriko, kula liwat buri. Sek. Dune Yang iki nyang arep boleh. omah ana sing gremeng rasane sapa to iki? Apa ya perlu tak tilingi, Pak? Tilik ono mah. Aku lihat ini. Oh, tilikin no. Ambok kowe bae. Wah, aku lagi nyetem ini kok. Iya tuh ki. Iki buyut, niki ketoke omahe niki omah seniman. Niku rembukan nyetem bareng niku medhe omah seniman. Sing wedok medhe seniwati. Kayane nglumpuk niku. Ora. Aku kenal sing wedok kuwi. Napa? Yen cah Songgoriti ku. Ini kurang ajar iki. Niku veteran Songgoriti to niku. Aku dhisik dhewe no. Bune nang ditiliki kae lho. Aku ini. Tilik ono. Tenan iki. Ngono. Yo tak pilih aneh coba. Sik. Ketok aku mah ya krungu songgorung bisa ngomong. Sik. Monggo. Sinten nggih tamune nggih ora entuk. Pangklen po ning Songgoriti le main kedus. Oh, songgoriti to. Niki sinten nggih? Kok tamu yo nyerah rene. Sopo bune? Anu Pak nih. Lengganan Songgoriti. Kok leganan? Lawangnya buka sih. Lawangnya buka. Nah. Oh, alah sampeyan to. Enten apa? Sampean Bener kemawon. Apik. Wasit no. Bon. Dhuwur malih. Terus anjlok. Enak apa? Riyen tanggung jawab. Kedap. Nika Ki Buyut Wangkeng. Oh. Lah iya, kuwi jenenge Ki Buyut Wangkeng. Oke, biut wangkeng to. Nah, kula cucu wangkeng. Cucu wangkeng, biut wangkeng. Iki ndak kaya kabeh ngono. Piye. Enten apa? Teko ning Masalah kebingungane warga. Soale desa kene iki biyen desa sing engkar, terbelakang. Terbelakang. Niki sing bingung mboten warga tok lho, Ki Buyut. termasuk Oke nggih bingung. Ini lho Bingunge? tukang kamerane mlayu rono mlayu kene. berita lo. Mulih no. Pasti gitu. Lajeng pripun? Lajeng pripun? Terbelakang. Tanahnya ora subur kaya saiki. Oh, iya bener. Tapi setelah kedatangan si Retno Dumila, tiba-tiba desa sini menjadi subur makmur gemari palo jinawi. Wah jelas anak kula niku pancen pinter. Suka memberi penyuluhan tentang tata cara pertanian yang bagus sehingga masyarakat sini jadi sejahtera. Nah, itu masalahnya. Loh, kok jadi masalah? Karena saya tidak yakin kalau Retno Dumila itu anak sampean. Kok kowe nyepelek? Kok jenengan nyepelekke, Mbah? Niku warga niku nggih ora do percaya. Ora percayane piye? Lah wong kula mriki kalih Buyut Wangkeng niku mergo warga niku ora do percaya kok. Amen bingung. Sirahmu ora kesoting sirahmu. Sirahmu ora kena syutingnya nang ngono. Nek Senadyan to
aku eleke kaya ngene, bapakne ya elek kaya ngene ning anake apik ya, Pak ya. Kuwi jenenge kita berhasil ya, Ras. Iya. Heeh, sari-sarine kuwi lho. Kok jadi masalah itu gimana? Jadi wong pinter kuwi mesti punya keturunan pinter seperti mahasiswa-mahasiswa ini. Ipa itu to, Pak. Mahasiswa. Ada artinya? Oh, setiap suku kata punya makna. Apa? Manusia seutuhnya. Oh iya utuh napa ndak Ha. ada mah. Ha. Apa? Ababmu kok solan. Ha. Harapan bangsa. Harapan. Sis. Sistem pemikiran harus didasari dengan logika. Wah. Wah. Wajib belajar supaya tercapai cita. Wow. Sik, kuwi mau mahasiswa ya. Sik. Aku yang diartine mahasiswa ning versiku. Apa? Kuwi manusia yang mempunyai ilmu pengetahuan yang tinggi. Oh. Kuwi to. Ha. Kuwi hari-harinya dipenuhi dengan prihatin. Oh iya no, nek Senin kuwi nyenen. Oh, nek Selasa, Nyeloso. Rebu, Ngerebu. nek Kamis, Yo, ngemis. nek Jumat. Jumat satu minggu nutuke sing ngemis ki mau. Betul. Kuwi hari-harinya penuh dengan prihatin. Maha. Sis kuwi artine sistem kopi pasta tetap yang jadi andalan. Lah terus yang terakhir, wah. Wah, ngemis meneh. Pon ngaten ki gebuyut. Mahasiswi. Oh, mahasiswi. Enak artine. Mahasiswi. Apa ki biyut? Ma. Manusia seutuhnya. Ya, utuh ya. Hari ini kopi pasta. Terus Harapan ibu-ibu PKK. wah. Ya kan calon ibu ngono ya, mahasiswi. Sisir lipstik bedak itulah modal utama. Sisir reda. Oh ya benar. Jangan berpikiran kotor karena kalau mahasiswa itu nggak tampil cantik itu dosanya ngantuk. Wah. Wilayah sensitif yang harus dijaga. Dan saya yakinkan bagi para mahasiswa yang ada di sini, kalau tidak mampu menjaga wilayah sensitifnya, saya akan siap. Mahasiswi. Enek mahasiswa enek singkas. Apa? Enek dosen. Apa kuwi dosen? Dosen ini artinya? Dos? Dosen kuwi artinya dosa apabila absen. Kembali ke masalah Dewi Sri. Oh iya Dewi Sri. Piye, Rek? Niku anak kula Rek, saestu. piye? Kula niku sinten kok undang rek. Tarik lho kok. Kula itu nak mbok kira-kira. Wes ngeten lho, kebriku. Nggih rek. Nggih cari wis pundi? Iki intine. Kuwi lak si sapa jenenge kuwi? Retno Gemilang, putra kuwi kula. putrimu. Lah, aku ngerti dewe yen kowe kuwi kan kendemben urung tau nglairke kan bojomu. Bojomu urung tau nglairke lah. Lah kula niku Bocah kuwi kan bocah angkat. Pupon. Mboten hadiah ciki kok. Lho kok kasutan dopres iki mau to? Nggih. Kok hadiah ciki to? Lha hadiah ciki kok gosok ngono kuwi anak jeneng sapa Retno Gemilang. Hadiah ciki. Kowe ra mutu. Loh, sapa? Kowe ra mutu. Siapa bilang kamu nggak mutu? Aku mutu tapi rendah mutuku. Terus? Retno Gemilang kuwi lah anak angkatmu. Ah nggih, anak angkat. Lah iya terus asal usule bocah kuwi saka ngendi? Kok duwene kepinteran kaya ngono kuwi lho. Ngeten dadi ngeten. Jelas ke bune. Kula niku teng ngajeng omah kan duwe andong. Nah, ning lampu andong kuwi enek plastik cementel. Hah? Mboten ding, sing bener niku ngeten. Dalam suatu malam itu ada suara tangis bayi depan rumah. Gitu toh. Lah, tak tiliki, mak diganggi ngono to. Lha kok enten anu, bayi dibungkus kardus Indomie ngono to. Lah, itu ceritaku, mana ceritamu? Oh, saiki lho. Kowe iki suami itu ora kompak. Gue mah orangnya gitu sih. Masa ana andong tiba-tiba kerdus ki terus piye? Ora mboten ngoten. Kardus. Kardus itu plastik. Kardus. Plastik.
jilbab Kardus plastik. Ajeng diwadahi kerdus jilbab brene ku wae. Pon iki ngeten mawon. Iki ngene lho, mesake. para warga pengen jelas tau keturunan. Sebetulnya ngene lho. Aku ora arep ngelesih panjang lebar tentang keluargamu. Tapi berhubung anakmu ini harus memberi sesuatu yang berarti untuk desa ini. Nah, masyarakat di sini itu pengen Ngerti mendapat asal sesuatu yang dari orang yang jelas. Sok ben bakalnya ditulis dari sejarah. Dari sejarah Jelas-jelas anakku karo anak ini. Nggih. asal usule. Lah niku kan privasi kula nih. Ngene lho, iki masalahe kuwi nek bocah kuwi ngetokke ilmu ora dicatet nganggo sejarah sing jelas. Engko nek dicolong dihak patenke karo negara liya piye jajan. Tapi bukan dengan cara mengusik keluarga saya. Tasik. Oh tos. Nah, ini keluarga saya juga butuh privasi karena harta yang paling berharga itu adalah keluarga. Privasi oke. Privasi oke. Tapi kebutuhan masyarakat, kebutuhan halayak umum itu lebih penting. Jadi Di atas segalanya. jenengan maksa. Loh, Saiki ngene, insya Allah banget no. anakmu Retno Dumilah dikon rene. Delok, Anakmu panggil. Retno Dumilah dikon teko. Kula ini nyeluk. Bawa topani. Aku ya ini nyeluk. Ya sebenarnya lagi yang sendangnya para nono. Yang sendang. Alah gaduh banget imane. Dan Balio Sri dan Balio Sri, Dani Sri, iki lho digolek. Kandani rasa ngeping-ngeping malah ngeping-ngeping terus ngap aku lagi ya ini ngeping-ngeping lain terus apa meneh apa lagi sakit lho gimana lho pet piye Ya Allah. Zaman biar bisa HP. canggih Gusti Allah iki kok ya anak kok ya kaya ngene. Kowe ra cerdas to, Nduk? iki sinten iki sinten Iki. Kula dadi ra percaya to Dewi Sri sing sapa jenenge Retno Dumilah sing cerdas kuwi kok iso. Loh jelas ora saka keseng we beda. Oh ya. Bedane pripun kula wedok anak kula wedok? No mancung. Lah si Mbok Briku Boke wong biyen wis tau karo aku tak kandhani kok kowe kok ngeyel. Maksudnya piye? iki hubungane karo irungmu mau lho. Lah iya, sing siji mancung apa enggak tahu kan ngomong sing siji pesek ngono kan ra mungkin. Oh mergo karo kowe kuwi mau. Kok menawa nek Jilbab biru jangan jealous lo ya. iki mboten ngoten mancunge mbok menawa dirumpakne ngono lho. Nika mboten pesek niku sak jane. Lah, Nika raine sing maju. lha pripun dine ngene niku Pak Dok. Emang yang diwetoki diperparani. aerobik Aerobik. Aku anu ya, aku jenenge Bluetooth 3GP mu ki mau ya. Masya Allah. Kene. Lungguh kene. nggih pripun Iki eneng di buyut mangkeng. Ya, yo duit pangke ki mau ngesuk aku terus lho. pripun to Mesake to, Bro. pripun Besok Aku mau ke di unek-unekke. dine onekke Ngerti ra? Loro. boten iki boten ngertos pripun Dok. nggih Tak kayak arit gelem. boten kurang lah pakmu paten ono. ora iki ngono mau ki di buyut mangkeng kuwi ngesuk aku karo pakmu sejatine kowe iki sapa ngono lho. walah Jadi aku harus jelaskan ini ke anakku. Enten mawon. Niki pun jelas. Kula niku putrane Kyai Biku kalih Kyai Biku. Perkarane iki ora kuwi. Lha pripun? Jilbab biru. Aku setengah mati karo jilbab biru. Bapakmu yang mulek kan mau tak tekoni jare anake dekne. Pun Mbak. Lah kowe kok malah Jenengan melu mriki.
Benar ku mencinta, tapi tak begini. Wes tau. Ki mau piye? Lagi mau pripun. Aku butuh keterangan saka versimu. Nggih. Bapakmu omong jare kowe anake tulen, orang tuamu kuwi. Sih, kula menika putrane Kiai Biku kalian Nyai Biku. Kok kowe iso pinter? Pun jelas toh? Lah kok kowe iso pinter itu ora nalar. Orang mungkin. Lah kula sinau. Banyu ku mesti ora aton tibane saka gendeng. Nah, Lah banyune milih riyen kok. Pilih. Bareng kan ya tibane tetep medun. Boten wong enten plarone mriki kok. Pripun? Pinter. Anakku pinter lah. Hanya kan beda karo bapaknya mau ditakoni malah nangis. Ora iso jawab. Tuhan kamu boten nangis, ya sumpah boten nangis. iki ngene, Nduk. Iki mumpung durung. Pripun? Kowe durung anu to, kowe durung apa jenenge rahasiamu mumpung durung terbuka. Soalnya apa? Menurut versine bapakmu, kowe jare biyen diadai plastik karo kerdus. Nek kowe ora gelem. Kan memalukan kok. Ora gelem aku tak buka rahasia. Nah, Oh, rahasia. berarti bapakmu ora sayang karo kowe, kowe dielek-elek kok. Nyeten mawon. Sakniki apa gunanya gitu loh? Apa gunanya masa lalu saya, identitas saya? Yo. Toh juga saya memberikan ilmu saya untuk kehidupan masyarakat lebih baik, ekonomi lebih baik. Buat apa? Yo, Retno Dumila. Iya enggak? Iya. Ceritakan dengan lebih dramatis lagi. Biar dia tuh bisa. Iya, sepertinya kamu harus mendramatisir. Ceritanya itu. Iya. Biar mereka- seperti bapak tadi. Iya. Iya. Tapi ketok nek koyo anake pakmu lho. Saya adalah Retno Dumila. Saya di sini memiliki ilmu yang bisa saya sumbangkan kepada masyarakat yang ada di sini. Saya di sini dengan sepenuh hati membantu masyarakat yang ada di sini. Tapi saya Retno Dumila adalah anak dari Ratu Lali. Baleni. Wah, itu dramatis wah. Wah, wis arep ngangkat lho kuwi. Ngene lho. Kowe kudune kuwi nek ne maha punggung kuwi nek lali geger gede. Oh, maha punggung. Punggung yang maha ngono. Oh, baleni kok tekan lho. Saya adalah Retno Dumila yang berada di desa ini. Tapi asal semuanya tahu, saya adalah Retno Dumila, anak dari Raja Mahapunggung. Oh, ya toh. Ora mungkin anakmu. Iki genah anake raja, nek anakmu ora mungkin kaya ngono kuwi. Oh, kuwi wis genah nek kowe ngapusi wong loro. Oh iya masih lah. Masih. Nduk, bahasane anu rada kaya anak mel ngono lho. ABG. Iya. Oh, engko nek bar puisi pakmu paculen ndase. Dia mah gitu orangnya. Ayo. Saya berdiri di sini untuk mengatakan bahwa semua yang saya lakukan ini untuk kebaikan dari desa ini sendiri, bukan untuk kebaikan saya. Lalu untuk apa lagi? Untuk apa lagi saya harus menjelaskan secara detail, secara begitu? Lho sik to. Kowe yen umpama ora tak penggak puisimu nu nganti kapan karepmu sih?
Gua mah gitu orangnya. Wes, sing wis leren ya ora. Pun, saiki pun gamblang pun jelas, Jelas pripun. dong. Menurut saya, Nyoba nonton iku. seorang yang terdidik, yang sudah mampu menyampaikan ilmunya, itu tidak mungkin lahir dari seseorang yang tidak terdidik. Ternyata benar. Benar, gua mah begitu orangnya. Menurut saya begitu. Ternyata benar. Si dia, ternyata anak raja. Nun sewu dulu. Jangan jelas ya. Oh no. Pun buyut, pripun. Tapi larah-larahnya kronologi mengapa Kamu itu bisa sampai ke desa Sitro ini, kini desa apa tomo? Wasutiro. Ini. Jadi saya bisa sampai di sini itu ada misinya. Di musik ora? Di musik ibu nih. Saya berada di sini karena saya mempunyai misi. Saya mencari adik saya yang hilang, yang pergi kabur dari keraton. Adikmu, Iya, apa jenenge? Sadono. Sadono? Iya. Kuwi kancane Indra mau. Kancane Indra karo Kasino mau. Ribon toh? Wong sing Sadono kuwi sapa? Anak, Adik saya. dia anak ratu. Iya. Oh, ngeten lho. Nalika pas direinkarnasi niku anake kembar Kedono Kedini. Setunggale Dewi Sri sing dadi Rena Dumilah nika, setunggale Sadono. Oh. Nggih, nika terus Sadono nika mengubara ten pundi ngoten nika niki Pak Ade nututi. Oh, ngerti aku. Kanthi cara nunut kula kalih Nyi Briku niku. Ngoten niku asline. Dengaran cangkemmu apik. Lah tak kok pacul kok. Nah, begitu. Jadi saya mencari adik saya yang pergi dulu karena tidak mau dinikahkan sama Romo. Dinikahkan sama Romo piye? Dadi dinikahke mbek Romo. Ya ndak gitu. Piye? Romo kepengen adik saya itu menikah sama wanita pilihan Romo. Oh. Adik saya itu normal, ndak homo kok. Tapi enggak mau. Mau lalu Nggih, nggak pergi. Terus kamu nyusul adikmu pengen nikah sama adikmu. Duh, ndak gitu. Mau saya cari, saya ajak pulang lagi. Itu misi saya. Karena kamu kangen sama adik, Nah. mencari sampai ke sini. Nah. Sambil mencari, sambil menyelam, minum air. Nah, kepelopokan Sambil berarti. mencari, membagi ilmu. Oh, bener. Loh, rakyat desa kita tuh sekarang jadi kreatif. Heeh, kuwi apik kuwi. Wah, akik gitu. Batu Iya, akik. Ndi lagi. Batu akik. Oh. Aku ra nggowo. Ini siji lho. Ini dinyang sak M ora dikeke. Lah ngopo? Sak drijine. Ya bener kau Bang Yakin ya, Tobias. yakin ya. Iki kumpul iki 2 M lah digake ya. Kok larang men? Lah sak sirahe. Apa sak sirahe? Oh gila lu. Wes sih gandeng wis jenengan ki sampun ngertos larang-larae terus wis gamblang banget to. Ternyata para warga, para warga, ternyata Retno Dumilah yang selama ini kita kenal pandai itu ternyata sesembahan kita, anak raja kita. Nah, kalau begitu begini, Doro Putri, misi sampean, kita siap membackup, kita siap bantu dari belakang. Kita akan ikut mencari adik jenengan. Iya. Si Sadono itu. Ya, betul. Nanti kita akan tanya Endro sama Kasino. Iya, boleh. Ning anu nggih kula pesan. Iya, pripun? Iki biar langkeng. Ampun dikapak-kapake nggih. Doro Ora Putri iki ampun arep dikapak-kapake. ngewangi goleki si Sadono. Loh, kuwi kula pesen ampun dikapak-kapake. Sopo sing tiga Doro Putri. Oh tak kira kowe nek Ya ora. Pengalaman karo aku beliau ora tedak. Wes kono-kono hati-hati Siap. itu ya. Warga siap nyengkulo. Ayo cangcut, ayo untuk. Sementara itu yang terjadi di Kayangan adalah sebaliknya dari kegembiraan yang ada di bumi.
Bathara Guru ternyata menemukan rahasia dari meninggalnya Retno Dumilah Dewi Sri. Dia mengetahui bahwa ada akal-akalan dan konspirasi pembunuhan Dewi Sri untuk memisahkan dia dari Dewi Sri. Oleh karena itu, Bathara Guru memanggil Raja Raksasa Kala Gumarang untuk membicarakan permasalahan pencarian Dewi Sri. Kalau Gumarang, Basio tenang. Dan ini buta-buta. Buto. Ini kerajaan Buto. Aku bojone buta. Aku Buto. Aku lanang aku. Sama-sama. Jenengmu yo. Pak To. Aku yo. Iya. Aku liye buta. Aku yo Buto. Aku ya buta apa? Ini Buto. Bisa kau menang ora? Aku ya buta. Cilik. Anak ibu to. Aku lagi su. Jangan sampai. Ini semua gulung mawon. Gulung mawon. Utuh. Sing sak gon-gon. Monggo. Aku lagi su. Bathara Guru nesu. Aku lagi su, bro. Lagi nesu. Lagi nesu. Buta iki ya ngomong. Kalau orang tinggi. Niki kalau Gumarang. Kula kencing. Kula kalau jengking. Kula nggih kalau. Kalau 3. Kula nggih kalau. Apa? Kalau kencing. Nanda cakai di kolon dah sih. Iki nesu setan. Ayo. Yo dah nesu. Kan nesu ngomong. Cangkemmu. Jebol Dewi Sri iki jek urip. Dadi Dewi Sri iki reinkarnasi. napa mboten kuwaregen? Hah? Jopo iso ngentekake Kurang ngetekke Reinkarnasi. Reinkarnasi. Wah, beda karo Terlahir kembali, you know? no. Reinkarnasi, you know? ora. Terus. Oh, you know me so well. Ya. Dewi Sri reinkarnasi dadi Retno Dumilah. Teng Pundi. Lokasi. Pundi. Purwacarita. Aku saiki jebol dihapusi. Aku sing sapa? Jebol aku dihapusi. Dewi Sri iki diracun. Kuwi misahke aku. Dengan kurang gerasa nyelontok. Niku akal-akalane sinten contoh si wae. Akal-akalane sapa? Contoh si Kula wis ora ngombe keteh kula. Aku suwe ora ngepot-potone wong. Pripun iki? Digorengke saren pripun gorengke saren? Aku. Piye? Apa? Aku pilih dia. Butone kakean obat. Saiki ngene wae, saiki ngene. Piye? Aku ngutus kala Gumarang sak buta-buta iki kabeh. Lunga menyang Purwacarita. Nang nggone si Briku kuwi darah Wasutira. Nggih. Terus desa Wasutira niku ajeng dikapake. Kowe culikan jenenge Retno Dumilah kuwi. Kula mangke tak goleki Briku.
Go. Enggak, makan tuh. Culikan golen rene. Oke. Yes. Numpak apa? Laku wae. Wah. Boleh konsumsinya pripun mengke? Dewa piye? Dewa yo mibur no. Wadah ningo. Suwiwi kula teles. Kita udah nafas. Wes saiki do mangan. Oke. Yo mangan. Rasa wis wae. Iya. Rene. Pasukan Kalagumarang dan seluruh raksasa yang ada bergerak menuju Wasutiro untuk mencari Retno Dumila alias Dewi Sri. Tentu saja penduduk di sana tidak menerimakan begitu saja. Para raksasa itu akan mengambil Dewi Sri. Terjadilah pertempuran yang sangat dahsyat. Tapi karena jumlah dan kekuatan raksasa lebih besar, maka warga desa banyak yang kecundalan, banyak yang tidak berdaya menghadapinya. Rumah-rumah banyak yang dihancurkan, dibakar. Terjadi kekacauan yang sangat tidak bisa dibayangkan. Dalam situasi yang kayak semacam itu, tiba-tiba datanglah Sri Sadono di tempat itu. Dia datang seperti Superman dari angkasa. Di Dewi, di Retno Dumila. Di Retno Dumila. Superman tidak bersayap. Di Retno Dumila. Iki ono satrio. Bagus tanpa cacat. Apa jenengmu wani ngalang-alangi aku? Raden Sadono. Latala. Karena kamu itu seorang superhero. Celukannya dari Superno. Iki Raden. Aku pengen jadi Superman ora? Ora. Nek pengen jadi Superman cawete kok njaba. Raden wae. Yo. Superno, pakai sayap. Raden Sadono kowe. Iya. Aku goleki sing jenenge Retno Dumila. Tak butuh nih. Lho. Lah kene ngopo kowe ra gelem nutuke? Aku bakal nglindungi rakyat-rakyat kene sing mbok ganggu. Lho, apa kowe wani karo aku? Mbok kira aku wedi. Latala, yen kaya mengkono, ayo nek ora minggir tak pateni kowe. Mbok kira aku ku gapo karo kandamu. Aku ora bakal suwingkir rono ing kene. Kaya tosak jengkang kandeli kulit mulino pangenamu tebiak dadamu ramu takluk dirasak gendong guroni badanmu kowe. Iye. Bakal pecah bumi. Iya. Terjadilah pertempuran yang luar biasa antara Sri Sadono dan Kalagumarang. Sejauh ini mereka telah menghabiskan 3.500 jurus. Berbagai jurus dikeluarkan, kaki, tangan, dan pada jurus yang ke-3.501 mereka menggunakan jurus dari Jepang, yaitu jurus sumo. Agar berubah menjadi orang lebih besar. Lo harus berubah. Merem sik. Oke, Merem sik. berubah. Hilang. Belum aku tunggu udah banget. Oh, berubah tadi kowe. Pertempuran gaya Jepang dimulai. Masing-masing memperlihatkan kekuatannya. Bergerak perlahan-lahan tapi pasti. Malah gila ini. Pertempuran
sumo ini tidak bertahan lama karena masing-masing menjadi muntah-muntah karena gilo. Akhirnya pada jurus yang ke 3700 mereka berhenti dan terengah-engah. Napasnya turun naik, tubuhnya tergulai, lemas. Napasnya tinggal satu-satu, detak jantungnya tinggal satu-satu. Sentik. Akhirnya mereka masih ingat bahwa masih ada satu buku ilmu kitab bela diri yang belum dipelajari. Diambilnya buku kitab bagaimana cara melumpuhkan lawan seri 300. Buku setebal 2500 halaman itu dibaca dalam 2 menit. Begitu selesai, buku itu dirobek, kemudian dibakar. Api menjilat-jilat, kepanasan, sumur. Oh yes, oh no. Baru. Ya. Abu dari buku yang dibakar itu dikumpulkan, dimasukkan dalam cawan, dicampur air mineral dan diminum. Celegu. Weh, sor. Celegu. Weh, sor. Oh. Begitu buku diminum, inilah mereka berubah bentuk menjadi sosok yang berbeda. Kalau Gumarang menjadi tikus bersama pasukannya. Sedangkan Sri Sadono berubah menjadi ular. Ular yang sangat panjang dengan diameter indah sekali gitu. Kualik. Kowe posisi. aku sirahe. Anu kita ular berkepala 2. Oh ngono. Ular kepala 2. Iya, suara nang kono nih. Yo. Terjadilah pertempuran antara ular Jelmaan Sri Sadono dan pasukan tikus dari Kolo Gumerang. Mereka saling bertempur, mereka saling menggigit. Kowe buntute kene lho. Kowe terong tenan. Makane kowe nek menggok ki rating sih. Lah kena dikodho ngene iki. Minum dulu, sebentar, turun. Usah iki turun minum sih, no iki kesel banget dong ini. Ronde kedua. Lanjut. Ular menggigit buntut tikus, tikus menggigit buntut ular. Ular dan tikus gigit-gigitan. Oh yes, sampai lemas. Oh ya, oh no. Mereka lepaskan dengan muntah-muntah. Sor, berkecat. Ah, enak Oh, apa ya? Ini karena ini anak siluman anyar. Kemudian ular kembali menggigit kuping tikus. Tikus menggigiti kupingnya ular. Saling gigit-gigitan kuping membuat mereka geli. Wah, aku geli. Aduh penake, aduh. Aku dadi gila lho nek ngono kuwi. Ya ini naskahnya gitu aja. Iya, iki ulo karo tikus. Nek kok nafsu ki gede banget kok. Kamu jangan tenanan loh, nanti bisa cinta loh tenanan. Skenario wae. Skenario aja. Nek kowe tenanan sok golek payu. Ayo, boleh. Pada puncak pertempuran
antara malian ular dan malian tikus ini. Maka pertempuran dimenangkan oleh Sri Sadono sebagai ular. Tikus menyerah kalah bersama pasukannya dan dia berlari pergi. Tapi sebelum pergi, dia mengucapkan sumpah kepada ular. Aku bersumpah, nanti hingga hari kiamat, tikus dan ular akan terus bermusuhan sampai punah. Pertempuran itu menyisakan kemenangan. Begitu menang, datanglah Dewi Sri menemui Sri Sadono yang sudah berubah menjadi ular. Walah, kuwi kowe le. Kang Mbok, Kang Mbok. Kang Yu. Kowe Sadono adikku lanang sing bagus dhewe kae. Oh nggih. Saiki dadi kaya ngono kuwi lek alah le. Aku ki seneng ketemu karo kowe nanging kok saiki wujudmu dadi kaya ngene. Loh, aku mengkene iki amarga mbelani kowe lho Mbak Yu. Aku nganti korban awakku dadi kaya ngene iki mung kanggo kowe. Terus aku kepiye ngene iki terus kepiye aku gawe mulih kowe le. Oh, iki aku dadi ulo. Nek ame mbok bali yo cekelen uloku. Piye karo lagi terus piye? Pripun iki? Pripun? Kowe ulo. Kowe arep bali dicekel wong. Aku tak melu ganti ulo. Paling ngoten Mbak Yu. Kok ora ndang dicekel-cekel? Ulo niki aku. Ulone iki ulo ora dicekel ulane ulo. Yo nggih aku gawanen Bali. Nek wujud kaya ngene. Tenan, kowe gelem bali karo aku wujudmu kaya ngene iki. Halo piye meneh? Aku wis dikutuk. Wis kadaluwarsa. Kok iso dadi kaya ngene iki ilmune kepiye? Ilmune kepiye? Aku ulone sing ora genah kok. Ulo ora ngeneh to, Le? Lah kok didelok kok piye? Kowe iki ulo, Le, kowe iki ulo. Lah iya maksudnya ulomu iki genah ngono lho. Ora maksude, kowe kok tidak bisa berubah wujud jadi manusia Iya itu lagi. ada apa itu loh? Mergane aku mau dikutuk karo si sapa mau? Kalau mencing, Kalau bumarang. Kalau bumarang. Kowe dikutuk apa? Mergo ngopo kowe kepenaan perang? Apa piye? Kowe lali dadi Ora. balik menungso. Aku mau ki perang awujud ulo Terus sing kono wujud tikus. Terus? Banjur dhek kalah ngutuk aku yen ora bakal iso malih dadi menungso meneh. Ya wis ngene iki. Enake mung ulo. Ulo gede, dedek dhuwur lan jejeg. Lah kuwi ulo mangan linggis. Biasa bae Yo. Jejeg barang. Iki aku saiki dadi ulo sing logat loget. Nek tidak ngadeg, nek ra tidak loget. ya wis ngene wae. Aku tak molek dhewe. Lah nek kepiye meneh? Nek aku ya wujud kaya ngene iki, Bayu. Bersedihlah hati Dewi Sri. Kegembiraannya bertemu dengan Sri Sadono sekaligus juga kesedihan. Karena Sri Sadono sudah tidak bisa berubah lagi jadi manusia. Karena ada ilmunya sudah kadaluwarsa. Sebelumnya kesaktian itu bisa berubah jadi manusia jam 12 malam, tapi bertempuran sampai jam 1 sehingga tidak bisa balik menjadi manusia. Dewi Sri menjadi sangat sedihnya hingga puncaknya Dewi Sri sakit, dan puncak dari sakit adalah kematian. Dan ketika dia dikuburkan ke dalam tanah jasadnya, dari jasadnya kemudian terjadi hal-hal yang menakjubkan. Dari kepala, di rambutnya, dia tumbuh kembang-kembang dan pohon kelapa. Dari hidung, mata, dan kupingnya
tumbuh pohonan rempah-rempah. Dari tangan, kakinya jadi pohon-pohonan kayu yang berguna buat manusia. Dari payudaranya, kalau tak sensor gitu ya. Dari situnya tumbuh buah-buahan. Dari pusarnya tumbuh padi. Dan dari bawah pusarnya sedikit lagi benar ditarik mengalir cairan aren yang berguna buat minum tua atau bikin gula aren. Dan dari kakinya juga tumbuh umbi-umbian. Dewi Sri untuk tumbuh dan berguna dan berbuah buat siapa saja dan orang lain, kamu harus mati. Dewi Sri, oh buat teman-teman, inilah sajian Sri dari Gedung Aero Solo. Mohon maaf bila ada kata yang salah. Sampai ketemu lagi di lagon berikutnya. Selamat.